grojogan apa banyu? Apa kok es? Apa susu? Wis tenono papan kene aku tak golek. Banyu niki wonten ning sawah kene mbok karo. Oh, jek iki ngarang-ngarang yen aku ngono to ya. Aku ngembok karo sing duwe semangka sing duwe sawah ki ora ono. Nek aku tetep ngembok. Kakak, Mbakyu, Mboke. Iki aku wis ngeler kowe wetengku aku njaluk semangka ya. Nganti ping 5 ora ono sing jawab. Tak sauni dhewe. Iya. Ora ngomong kabeh ning aja akeh-akeh. Oh iya. Berambar, iki krokoten kuwe luwe. Lah biasane ngono, kowe nek mangan mbok krokoti kok. Nah. Cae ya. Mangan yo karo ugo. Aku duwe sapa. Iki aku nek dhisik. Ora bakal andel nek sing iris aku. Nek sing iris kowe yo. Bagai lo. Bagai lo kene bagai lo.
Gonjalo. Ya ini kok. Seger ora dipangan kok seger. Ora colongan. Jalo. Lah, kuwi perkara aku wis ngurusi. Guys, Kok tinggi apa-apa. jalo ah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu tekno. Oh enggak sakit. Kok tak jalukno nek. Apa? Pakai sama bantengan ketoke. Enak gini toh. Cocok bawane iki ya. Enak enggak karo. Delok cara dibagi cah, ora dikeki cah, piye cah iki carane iki cah. Saya nggih. Yo jenengan kok maling niku dasare nopo dasare? Aku ora ndak kokoe cecoblok wis tak ling mripat dhewe. Kowe nyolong sopoke. Sing duwe semoko ki sampeyan. Tiwas kebeneran nggih. Sedulur, iki tiwas kebeneran kula petuk kali jenengan, nggih. Contoh. Semangka kula nggih. Mungkin regane pinten kula tumbase. Kepenak tembungmu. Kepenak tembungmu nanggo semongko ki aneh. Oh. Wis enak wis dalan malih. Gede-gede. Ate kelonggomen. Mau nggak Pak? Mau. Bawa nanti kok ngopol ya wis dilopok. Yen pancet sing duwe semua kok. Saiki malah tiwas kebeneran. Jalaran semongko sing kok duwe warga wong pisan. Yen kowe kepengin ijo apa, aku sing bakal ijo. Kene nggih, Doro. Apa kepengin? Ketoke kok ora ngono atine, Doro. Urusane dhewe. Sedulur Mbak Jaya dipun tepangake kula menika dalang Surya. Dalam supaya Nggih, nah, iki dulur-dulur kula. Ambar ati Ambar Sari. Monto. Ampun panjenengan su. Kula senajan ngeten nggih gadah semangka. Mohon semangka panjenengan kula ijone semangkane dulur kula kula mboten. kowe duwe semangka. Nggih. Sampe kowe duwe semangka. Nak semangkane sing jenengan tandun iku ora sesasi rong sasi telas. Nak semangkane dulure kula nganti mati mboten telas. Iki sing joke semangka bosok. Boten. Semangkane iku lho dulurku. Oh. Pengen wis kok kene. Ijo iki sak sawahe sak semangka. Iya. Ora manut kok. Pripun? Sedulur Mbak Jaya, semangkane kula niki kula gadane mboten gaduh. Nak jenengan kurung kula narike kadang kula. Pripun? Nak kok perkara kowe tak pikir kowe dhisik. Ora salah mikir, ora salah dipikir kula. Dulur Mbak Jaya. Ya kowe gelem ora? Aku kan ora Kak Jolane aku anu belum lho. Aku sambutan mateng iki.
iki wis rembukan tuwa. Ora percaya. Kowe manut iki lho, dadi nerima. Kowe ora patek nerima. Sedulure kula niku purun menawi panjenengan semurkane kersane. Pun, pun kadung kula maem semangkane kok. Kok terus ngono ora kadoko kanthi kabeh wis tangan sing dijeli lawan iku kok menawa wis dijogo ngambil isih Matur nuwun nggih sedulur Mbah Jaya. Estunipun kula musuh pesa. Gawene kula nggih boten maling. Kepesa kula niku diboboti rayu wulan. Kadang-kadang kula ambarsari nggih gak diwakil. Pati kok nganti sak kowe kok mekake gambarenan saknamku kan nggih sedulur Mbah Jaya. Kula semanten rek untuk temantenan kalih. Nggih, nggih rayu wulan kalih Josari. Ya, nanggap kula. Ya kula ngertos jalane niku diri nganten wedok terus. Kula sengaja blecor kula pateni kok kula terus dilarak kali ndora wulan. Ya kula niku darah-darah penting sawah barengan menika kula dipenuhi-uyah menewu yuyu hukum sak andhanipun. Lha kula nyuwun ayo niku jenengan dhuwur. lan nek kowe kabeh ampun mulai ing panjenengan wis ora pitung ora nggih bakal aku ben dolanan jenengan Cakune ewu, kok aja sini.